Nuwun sewu. Nuwun sewu. Menika wonten pewujudan cat katon cat mboten kamangka jengandika paring dawuh bilih panjenengan menika Kumbakarna. Nuwun sewu. Kakang Mas Kumbakarna mriku. Ora kowe sapa? Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjung Kakang Mas. Ora Gusti. Kowe sapa Werban? Lah kok dadi kowe nglumpruk ning ngarepane Kumbakarna? Nuwun sewu. Menapa panjenengan menika mboten kemutan kaliyan ingkang rayi? Ingkang rayi? Sapa kowe? Kula pun Kunto Wibisana inggih Gunawan Wibisana. Lho, Gunawan iki inggih wala Gunawan. Wah. Aduh, bocah bagus. Gunawan. Bejo timen kowe isih urip ning Madyapada adikku dhewe, adikku bocah bagus. Kakang Mas Kumbakarna inggih. Iya. Nuwun sewu. Teka sampun manjing teng kasuwargan tedhak wonten ing Janaloka. Manjing swarga apa? Swarga telek kok. Oh, Gunawan. Nah aku wis kelakon manjing swarga tangeh kelakone aku kekalangan Malaya ngidri jagat golek dalan kasuwargan. Liripun kados pundi? Aku ki mung diapusi karo kakangmu si Rahwana kae. Karo Kakang Dasamuka. Ingkang rikala semana aku kalawan Kakang Dasamuka mapan ana ing swarga pangarantunan. Tak kirane swarga pangarantunan kuwi swarga ya papan ingkang kebak kaendahan jebul mung papaning para sukma ingkang durung bisa antuk dalan padhang. Gunawan, aku tulung ana Gunawan, tulung ana kakangmu, mesakno kakangmu Gunawan. Aku ora entuk dalan padhang Gunawan. Oh, sengsara uripku Gunawan. Yes, ukara jagat maniraja dewaku. Durwangge Kanjeng Hyang. Ngantos sak panggi damel kaget setane bekali patuku Kanjeng Hyang. Mahatma Siwara Bisma. Katitik natan kula menika datan saged mangertosi dhateng kawontenaning gaib. Nanging kula saged ngarosaken bila sejatosipun arawuh patuku Kanjeng Hyang Bisma ketal kondo menika ngemu wigatos hingga ketuga badhe paring pewadang tumrap pandhaipun Kang Wayah pun Joko Witono. Kanjeng Hyang gandeng sak mangke patuku menika pepundenipun Kang Wayah pun Joko Witono. Pramila kula boten badhe wikiringa-ringa, kula boten badhe wet lan perkewu. Nggih kula badhe matur wonten ngarsa patuko. Putu Prabu Marata diake paringa dawuh ingkang penting lho, jernyatane sabdaning Nalendra. Nadyan to sak limah nanging Punyang bakal midhangetake. Jernyatane ora kok ngilang-ilangi arep Punyang iki tinemu pepundhenmu nggih. Nanging aku ora bakal nerak pepancak nerajang perbatang. Punyang ora bakal ninggal marang Subasita. Jernyatane Punyang sowan ana ngersaning Nalendra Ngastina. Marata diake paringa dawuh. Apa tengking dadekake sabab lan dasare apa teka sak mengko putu Prabu paring dawuh yen pananipun yang praptane negara Ngastina iki bakale paring pepadang nursaning putu Prabu Joko Witono, putu Prabu Duryudana. Nuwun sewu. Putu Prabu wi sampun wonten sabda candra. Ari kalenggahan sak mangke kula menika bingung. Bingung sebabe apa? Bingung menggalih kawontenan ingkang sampun kula lampahi. Lajeng kawontenanipun menapa? Boten sanes kejawi namung. Kula sabda candra ari kalenggahan sak mangke kapengker. Kula nampi sasmitaning dewa. Kula nampi wising Jawalta bilih kula kinen gayuh kanugrahaning dewa ingkang badhe tumedhak. Kamangka salaminipun gesang ingkang wayah pun Duryudana menika sepisan kemawon dereng tau tati nabi kanugrahaning dewa.
pramila kaget manah kula lan bingung kados pundi anggen kula badhe nggagapi dhateng lampan mriku pangandikaning dewa kula othah kula athik kula gelar kula gulung kula petang lan kula pitung kula bingung kedah kados pundi pramila samangke rawuhipun Kanjeng Hyang Bisma menika saestu badhe asring lumadang dhateng manahipun ingkang wayah pun Duryudana. Wong bawana langgeng sinunggih tatan awrat mengko sikik nggih. Kanjeng Hyang kados pundi? Kaget maneng Puniang ki kaget ya Puniang seneng. Remen liripun kados pundi? Kaget ku ngene. Ning atase Ratu Ngastina ki ratu sing ora tau nglakoni prihatin. Jenyatane ora kok miyak madi lho nggih, ora kok miyak madi. Anane putuku Ngastina ya putu Prabu Duryudana ya sampeyan jumeneng nata sinengkake ngaluhur ning Prajanegara Gajahya iki ibarate mung nglungguhi klasa gumelar. Sebab apa pun yang matur kanggo ya mangkono. Wiwit biyen ingkang babat-babat negara Ngastina iki pepundhenmu Prabu Gajendramukha banjur nganti tumurun tekan pamanmu ya kuwi Sawarga Prabu Pandhu ingkang rikala semana negara Ngastina dititipake ana ngersaning wong atuwamu ya bapakmu ya ramamu ya kuwi Prabu Dastarasta. Banjur gandeng Prabu Dastarasta ngrumangsani sartaning duweni rasa pangrasa yen to wis ora betah sartane ora saguh yen neruske Prabu negara Ngastina banjur lumintu ana ngersaning putuku Ngastina. Mengko dhisik negara Ngastina iki tak sejati darbaing para Pandhawa. Negara Ngastina iki putuku Ngastina, putuku Duryudana. Kuwi rak sejati ora melu duweni. Jenyatane negara Ngastina iki mung negara titipan. Ha ya to? Nggih. Putu Prabu Duryudana iso ngrumangsani iki apa ora? Saged. Kula saged ngrumaosi. Nanging dudu kuwi sing bakal pun yang rembug. Nanging senajan to pun yang ora bakal ngrembug perkara negara ingkang mbok ngestani wadi, mbuh kuwi elek ing keluarga, mbuh kuwi wadining negara, pun yang ora bakal melu. Nanging ana gandeng jenenge. Ning atase putu Prabu Duryudana kuwi ibarat Nalendra mung nglungguhi klasa gumelar. Teges ora tau nglakoni prihatin, ora tau nglakoni tapa brata, ora tau nglakoni sesirih, ora tau nglakoni sesuci ibarate. Lah kok teko entuk wangsiting dewa bakal nampa kanugrahaning dewa, ora pun yang tak takon. Yundhaw kados pundi? Pun yang tak nyuwun ngendikane anak putu Prabu Duryudana. Gek-gek dewa sing maring wangsit kuwi mau mung dewa kleru. Lentu liripun kados pundi? Kowe kuwi ora tau prihatin, kowe kuwi ora tau laku tapa brata, kowe kuwi ora tau nyaket ngursaning Gusti. Ya senajan to bandamu ki tikel, matikel-tikel, tumpuk matumpa-tumpa. Nanging mokal rasane yen to ning atase wong ora tau laku tapa brata, mongko kebak maksiat, kebak dosa uripe. Lah kok teko entuk wayuning dewa, iki tak takon nggih. Pun yang nak nyuwun pirsa nungsaning putu Prabu, wahyu apa sing bakal diparingake dening dewa? Lan kono ngopo lah kok dewa paring wangsit ana ngersamu? Lagi iki. Sasmitaning dewa ingkang kula tampi sapengipun ingkang wayah pun Duryudana. Ngendikaning dewa badhe matedhaken kanugrahan kang awasta pun Wahyu Makutha Rama. Kamangka Wahyu Makutha Rama mriku samangke mapanipun lan tumedhaipun wonten sawijining lantaran mriku papan ingkang kebawat keperintah negari Ngastina iki mriku Arga Kutha Runggu. Kamangka ing Arga Kutha Runggu samangke sampun cupandhuk lan sampun wonten pandhita enggal katon wonten ing pertapan Kutha Runggu ingkang apeparepun Begawan Bisawa Sidhi. Para milukan Kanjeng Hyang gandeng bingung raos sing manah kula ning atase kula mriku Nalendra, kula mriku sampun kung Binathara, kula mriku sampun ageng pamor kula. Masa iki badhe kelampahan kula menika sampun mateng Nalendra ingkang mukti ngawi bawa Nyakrawati badhe nuntun Prajanegari Ngastina teka kedah gayuh wahyu mriku. Kula nyuwun dawuhipun Kanjeng Hyang. Wong bawana langgeng sini bidatan aprat. Putu Prabu wonten dawuh.
Ora kaya ngono nggonmu nanggepi apa kang dadi pangandikaning dewa. Ora kaya ngono carane. Aja duweni rasa kang adigang-adiguna, aja duweni watak ingkang kaya mangkono. Mergo ngene, yen to putu Prabu duweni banjur duweni iguh. Sartane menggalih, yen to kowe iki wis madeg Nalendra, aku wis madeg Nalendra kok aku kudu kon meguru. Ora kaya ngono carane. Lajeng kados pundi serananipun Mremban? Sengkuni rungokno. Nggih. Mergo kowe iki ya selawase urip ora tau nglakoni urip sing prihatin, kowe ora tau nglakoni urip sing rekoso. Kowe kecilik nganti saiki gedhe uripmu tansah diujuk kepenak dening ngersaning Gusti ngarya loka. Ning ya ora apa-apa tampan Sengkuni. Lha nggih. Urip kepenak ora disyukuri menika nek carane. Aya ta Kakang Duna. Mbok ora icep. Lho. Sampeyan kok kaya ora rombongan kula. Ora rombongan. Arep kula karo sampeyan tekone bareng, kamangka kula karo sampeyan tekone telat. Ning kula ora arep dadi rombongane sampeyan. Ora sudi. Wis kana ning Bonang terus kana. Nggih. Sampeyan kok sia-sia dak sia karo aku. Ora oleh dak sia sampeyan wis nyengit kok ora. Sengkuni rungokno kados pundi Mremban? Putu Prabu Sisandine pidhangetno. Nggih. Wong arep nggayuh kanugrahan mono syaratnya mung 3. Syaratipun namung 3. Iya. Dudu anglir bawaning Kang Sengkuni. Nggih, lajeng menapa Mremban? Lila wani sartane kurban. Lila wani kalian kurban. Iya. Weh Kakang Duna. Mbuh, prek. Nah, piye iki durunane kok ora ngerol iki? Urung. Lila wani sartane kurban. Menika jlentrehipun menapa Mremban? Lila kuwi teges lila marang uripe. Yen to kuwi mengko kelakon kedunungan wahyu, uripe bakal ngrasake apa? Sartane yen to ora kedunungan wahyu, uripe bakal ngrasake apa? Dheweke kudu iso lila, ngiklasake lan legawa marang uripe, lahir lan batine. Mekaten. Kuwi kang winastan lila. Nggih. Lajeng ing angka kalih wantun utawi wani. Wani kuwi tegese dewa mesti paring wisik ana ngersaning titah ya klebu putu Prabu Duryudana kinarya nggayuh wujuding wahyu makutha rama ning ngarga kutha Runggu ana ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi. Putu Prabu Duryudana kudu wani nindakake sartane wani nempuh srana apa wae mbuh kuwi nadyan mati kudu diwujudi nadyan munggah gunung nyemplung segara kudu diwujudi mergo mbok menawa pancen kuwi dadi srana lan lantaran dalanmu bakal kasembatan nggonmu nggayuh wahyu. Nggih. Mula iki ora jumbo sartane iki ora gathuk. Syarate wong nggayuh wahyu iki kudu wani. Ih. Kedah wantun. Iya. Ning tak kira watak wani iki mau ora mbok duweni nggih. Jeneng nyatane apa? Pun yang wis midhanget ngendikamu kowe ngandhake lan kowe ngendika yen to ning atase ingsun iki Nalendra kok dadak kon meguru. Lah iki tegese kowe isih durung lila sartane kowe isih durung wani. Durung lila marang derajat pangkatmu sartane kowe durung wani yen to kowe paripaksa kowe koncatan pamor kowe kudu nindakake suwita nglebur tapak asta kersane Sang Begawan Kesawa Sidi ning ngarga kutha Runggu. Lah sing ping 3 kang winastan kurban. Kurban ki iso awujud kurban lahir, uga iso awujud kurban batin. Kurban lahir kuwi contone apa Kumbayana? Akirangan. Sampeyan ki mbok ya didangu kok ya sampeyan ki pendhita. Kowe iki pendhita karo aku padha-padha li brahmana. Kudune iso ngerteni. Ah nggih. Ragat lahir menika kadosta ngiklasaken sartanipun brol royal. Baper kawis bondo donya kalian derajat pangkat menika ragat lahir banjur ragat batin. Ragat batin menika kula kinten ugi tasih wonten gandeng jenengipun kalian wani kalian lila menika kula. Ragat batin menika tah inggih menika ngiklasaken dhateng kawontenaning jagat. Teges piyambakipun kedah wantun nilaraken dhateng kawontenaning jagat. Kaya-kaya dheweke nalikane laku tapa brata badhe gayuh wahyu menika kaya-kaya nalikane gayuh wahyu nalikanipun tapa brata menika kaya-kaya wis arep oncat nyawane, kaya-kaya wis arep dijabut nyawane. Wonten kersanipun Iwang Mikulun Yamadipati.
Ngono Durna. Nggih, menika menawi miturut buku Primbon Saka Lima. Nah menawi pertapan ngental kandha kados pundi kula namung kantun nderek. Yektine pancen kayuk kaya mangkono kuwi Durna. Lah syukur pinagi sewu. Nek ngaten asami to padha. Nggih. Kuwi nggih. Syaraté wong gaya wayu kuwi mung 3 perkara. Apa ya kira-kira sira putu Prabu bakal nglanggeti sartane bakal ninggal marang ngendikaning dewa jenyatane kanugrahanmu ki wis cinandhung mung kari nggayuh. Ya mung emane kok sira putu Prabu kuwi duweni watak adigang adigung adiguna. Wegah ninggal marang pamormu, kowe wegah ninggal marang derajat pangkatmu. Ya wis monggo. Nek arep ndahar aturipun yang monggo, ora ndahar aturipun yang ya ora apa-apa. Jagat Pangestungkara. Ngaturaken gungging panuwun Kanjeng Hyang. Padha-padha. Paman Daryo. Kula wonten dawuh. Kados pundi mengajeng andika babagan wahyu Makutha Rama menika. Nuwun sewu Kak. Kula niki nuwun sewu. Kula niki wong sing ora tau mangerteni marang sing jenenge wahyu menika. Mekaten. Inggih, merga kula menika sak jejulek sasrene urip kula menika mboten tau tate laku priatos. Nggih kados ingkang dipun ngendikaken dening Samakara Siwara Bisma kula menika dereng tau tati nggayuh kanugrahan. Kula mangsane kula arep urip kepenak mawon kula kedah nyengsarake liyan kok. Kula badhe laku tapa brata menika rak mboten gathuk. Nggih ngaten to, Nggih. Nggih. Pramila menawi miturut kula sampeyan menika nalindra. Nggih leres sampeyan wau ngendika. Kula menika sampun drajating nalindra, lah kok kula ketayalan kon meguru. Kula menika dakon dadakan suwita mesanipun pendhita anyar katon. Kamangka derajatipun pendhita kaliyan derajatipun nalindra inggih paduka anak Prabu Duryudana menika langkung tebih derajatipun. Jenyatanipun pertapan Kutha Runggu menika kebawat keperintah wonten ing wewengkon negari Ngastina masa inggih badhe kelampahan ning atase ratu arep suwita karo Dayang niku kula ora ada wis itu. Mekaten iki. Lajeng pamangke sing atiku paman Padar sing pundi? Nek panjenengan ndharatur kula lho nggih. Mboten sandadak ketayalan gayuh wahyu. Pun lenggah teng kedaton kemawon dahar enak. Nyumurupi sangya para abdi selir-selir nika lah. Tengati rak malah nyengsemaken ngaten. Rak nggih ngaten to Kakang Durna. Nek perkawis niku kula sarujuk. Lah. Mau sampean iki kaya karo aku kayake sengit. Sengit kok. Kula nek sing berbau-bau prihatin niku kula ora seneng. Kula nek kon laku tapa brata kula kon ngempet lambekan 7 dina 7 bengi niku terima modar. Lho lah nggih kok. Wong ngampet lambekan megeng napas 7 dina 7 bengi nggih mboten saged. Nggih. Pramila kula malah mathuk lho nggih, mathuk malah aturipun Adik Pati Arya Sengkuni menika. Pun mboten sandadak gayuh wahyu. Merga wahyu menika napa? Wahyu wonten negari Ngastina menika sampun sinandhang dening anak Prabu Duryudana. Sampun wonten buktinipun lan sampun kawujud wonten negari Ngastina. Wujudipun derajat pangkat bandha donya panguwasa menika sampun dipun regem dening anak Prabu Duryudana. Nggih. Kenging napa sampeyan menika sampun gayuh lan sampun ngraosaken urip utawi gesang ingkang mulya. Lah kok dadak arep gayuh wahyu? Kamangka wahyu menika nak mung dayaning gaib ta menika. Dayaning gaib menika dadak menawi kajengipun wahyu menika saged langgeng wonten anggenipun paduka anak Prabu Duryudana kedah dipun wiriti. Kedah dipun lakoni. Nah, menika malah mengke mung rekasakipun kek lenggah kedaton kemawon. Lenggah wonten Siti inggil binatur negari Ngastina kemawon mboten sedadak ketayalan laku tapa brata munggah gunung Kutha Runggu. Menika malah ngrekasakaken dumateng sangya para kadang-kadang para sata Kurawa sak mangke. Anak Prabu Duryudana. Yu jagat dewa yu jagat Pangestungkara. Sareng kula petang lan sareng kula gagas lan kula penggalih Kanjeng Hyang Putu Prabu Duryudana piye? Nuwun sewu, mboten kateges kula badhe nglirmaken lan ngimaken dumateng paduka Kanjeng Hyang Maha Siwara Bisma. Nanging kula pinten sagedaken punika. Nadyan dewa paring wangsit, kula kapuring gayuh kanugrahaning dewa kang winastan wahyu Makutha Rama. Kula raos, kula menika mboten gadahi wewenang sartanipun menawi kasempatan kan kula gayuh wahyu kula kinten boten badhe undhahanipun menapa-menapa tumrap negari Ngastina.
banjur kersane putu Prabu Jaka Pitana kepiye? Nuwun sewu. Menawi sapanggi Kanjeng Hyang Manmur Siwara Bisma paring dawuh dhateng Kang Wayah kula kinen kaya kanugrahaning Dengaran Wahyu Makundarawa. Kula mboten badhe ndhahar pangatiku paduka. Kula namung badhe nak kepenak lenggah wonten dampar Kecana Negara Ngastina. Kula mboten badhe ketayalan kaya Wahyu. Kula mboten badhe ketayalan minggah harga kutha runggu. Kula mboten badhe ketayalan suwita nersanipun Sang Pandhita enggal katon ing kebun Begawan nggih saha siji Kanjeng Hyang. Walah. Astungkara sidambung bawana langgeng sinunggih tatanawrat. Ora mengko dhisik nggih putu Prabu. Ya, ora dadi ngopo. Ora dadi ngopo nek pancen sira putu Prabu Duryudana ora arep nggayuh wujuding Wahyu Makutarama. Ora ana rasa ingkang mesgul. Sajroning atine Ponyang merga sangka putu Prabu Duryudana ingkang ora ndhahar ature Ponyang. Ora dadi ngopo. Ya mung tak kira wis ora ana gunane meneh. Malah mung ngeman-eman karo jenengku, ngeman-eman karo derajat pangkatku lan kalungguhanku. Ngeman-eman karo kahananing Begawan Bisma ya Begawan Dewabrata. Yen ta aku isih suwe lan aku ngepenakke lungguhku ning Kedaton Negara Ngastina. Tak kira nadyan aku ora melu mangan nangkane nanging aku bakal melu gabol pulute. Tegese nadyan aku ora melu tumindak angkarane nanging aku go melu klepetan dosane Kurawa. Yen mengkono ya nggih sekecakno kepenak lo nglungguhe putu Prabu Duryudana Ponyang Ngetalkandha pamit aku tak bali ning pertapan Ngetalkandha. Semanten kawontenan wonten Kedaton Negari ing Ngastina dadya tindrim perbawane awit Sang Nata Prabu Duryudana ingkang rumangsa anggadhahi dosa tumrap Kang Hyang Ngetalkandha nalika semanten beneh lan kawontenan ingkang mapan Siti inggih Benatulata Negari Ngastina sangya para kawula ingkang samya sibuk samya sorak-sorak awit patrapipun Sang Mahatmarsi para Bisma ya Sang Dewabrata ingkang sajak kogel-kogelan atine nalika semanten ingkang minggah ing Datulya Mancat Pancaniti tansah kejawi namung senopati ning negari Ngastina nenggih Sang Nerpati Karna Basusina Ngawangga ingkang rumaos mesgul penggalih awit datan dipun jawil nggih Sang Prabu Duryudana ngawontenaken pasewakan nalika semanten miyak sangjaning para sibo kanca ana dayo yak tak jaluk dalan yes tumoro jagat Manik Raja Dewagu Paman Arya kula wonten dawuh nggih samangke nalika kula tindrim awit midhangetaken sangya para kawula ingkang sami sorak-sorak awit kunturipun Hyang Bisma teka samangke nampi rawipun Kakang Prabu Karna Ngawangga. Nuwun sewu kok sajak rawipun Angger Karna menika sajak nggembel raos ingkang gela. Dipun kados pundi? Cobi tangger napa panjenengan menika mboten nemut nalikanipun ngawontenaken pasewakan menika rada saben ingkang sami lenggah menika kula lajeng Kakang Durga. Durna. Kakang Durna kleru kok ya Kang sampean kok terus santak ngono. Durga. Ngawer, anu ngawur. Nggih kalian anak Prabu Karna ing Ngawangga. Nanging menika kala wau anak Prabu Karna mboten dipun wiji rawuhipun. Ya jagat Pangestungkara Paman Arya Wonten dawuh. kula kesupen lan kula kelebihan
Mboten dangu dhateng rawuhipun Kakang Prabu Karna. Lah mangga. Paman kados pundi? Kados pundi pripun? Kula ajeng nawi nampi tukanipun Kakang Prabu Karna. Lah. Lah menika tanggung jawab paduka wong panjenengan menika nalindra ingkang menang murbolan wasesa menawi anak Prabu Karna duka inggih sampun kanjengipun kundur teng Ngawangga malih. Arak yang ngono teng Kakang Durna. Nggih. Ngapa sampean ngomong apa? Lho. Muni nggih kok ora ngerti apa ora. Sampean ki urung-urung kok yane wis simulasi ra. Simulasi apa? Kula niku ndonga Dewate, kula niku ndonga. Ben rawuhipun Angger Karna menika mboten duka kalian anak Prabu Duryudana. Ndonga kok ngarak. Endi ana wong ndonga manekung tapa karo nggar-nggar. Kula menika laku tapa nendra ngoten. Oh nggih nggih. Lah mangga dipun dangu kemawon rawuhipun. Matur nuwun Kakang Sisa. Sampun mboten kirang prayogi nggih. Nun mangke Kakang Prabu Karna. Kakang Prabu Karna basuse ning Ngawangga. Rawuh wonten Datulya Praja Negari Ngastina kula ngaturaken pambagya raja. Kunju wonten karsa paduka Kakang Prabu Karna basuse ning Ngawangga. Ya jagat pangestu wayah Bathara jagat. Wong bawana langgeng sinunggih ora abot nun mangke Yayi. Parang pangestu paduka miji dhateng wiswanipun ingkang Raka Ngawangga. Atur pambagya raja Rakanta wilujeng sowan kula. Tebih saking rubeda caket mring karaharjan awit saking berkah pamuji paduka Yayi Prabu Duryudana. Paman Harja. Kula wonten dawuh. Menawi katiti saking pasuryanipun kados dene tiyang ingkang ngimpul raos kogelan manahipun nanging kula sampun sareng paring mangandikan teka ruruh aris anggenipun paring dawuh. Oh nek ngaten berarti mboten gelo ning mekne ulat-ulatane sing kejem niku. Mekaten Nggih. Kakang Prabu Karna iki. Ih, mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula katur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana. Kakang Prabu Karna sampun kula tampi. Wilujeng rawuhipun Angger Adipati Karna. Paman Sengkuni nggih paman. Bekti kula katur. Kula tambi dalah sami-sami. Oh, Angger Karna. Mboten mawi lele. Awen wonten tasih gesang dereng mancing Bratayuda kok nggih. Angger Karna wilujeng rawuhipun Paman Kumbayana nggih. Nggih, Angger. Wilujeng sowan kula bekti kula katur paman. kula tambi. Nun mangke Kakang Prabu Karna. Yayi Prabu Jaka Pitra kados pundi? Sajak sepunipun kimbal wigatos wonten wigatos punawi. Nuwun sewu. Menawi kula kaanggep lanceng awit kula mboten katimbalan sowan kula wonten ing negari Ngastina. Ning nuwun sewu menika menapa ngawontenaken pasewakan? Lho nuwun sewu Yayi. Paduka ngawontenaken pasewakan teka mboten nimbali dhateng kula. Lara apa? Duka lho mengke anak Prabu Karna. Mboten Paman Durna kula mboten badhe duka menawi Yayi Prabu Duryudana ngawontenaken pasewakan nanging kula mboten dipun timbali inggih mboten napa-napa mbok menawi pancen kula mboten dipun betahaken. Ngaten Ger. Nggih. I panjenengan samangke ngawontenaken pasewakan. Lah nuwun sewu. Kula menika namung badhe matur dhateng ngawontenan ingkang kula tambi. Kawontenan menapa? Kula nampi sasmita lan wangsiting Bathara. Tigang hari kapengker kula nampi sasmitaning dewa lumantar pasumenan nalikanipun ingkang Raka Ngawangga lampah nindra. Sasmitaning dewa paring dawuh bilih ingkang Raka Ngawangga sakmangke pariket danggayuh tumuruning Wahyu Makutarama. Kamangka Wahyu Makutarama menika kedah kula gayuh mboten sanes kejawi namung badhe kula aturaken dhateng kadang-kadang kula wonten negari Ngastina nggih menika kadang-kadang kula para Sata Kurawa. Pramila sakmangke Yayi. Mboten kanteges kula mriku kumawantun lancang matur nuwun ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana sowan kula namung badhe nyuni dipalilah. Sakmangke kersa paringi dipalilah lan mangestoni
dhateng lekasipun ingkang Raka ing Ngawangga samangke dinten menika ugi kula badhe bidhal dhateng Arga Kutha Runggu saha ngersanipun Sang Kesawa Sidi kula badhe nggayuh kanugrahan ingkang aran Wahyu Makutha Rama Yayi Prabu. Cemangga susumbar mawalindru bumi konseng kumaludo kuntara katok kumaludo kuntur katok Yudhakar Pangesungura Kakang Prabu Karna wonten dawuh Perwegeng patungan tikaken mriku kepara estu. Inggih, kula mriku mboten tau tati atur dura wonten ngersanipun Yayi Prabu Jaka Pitana pramila kula nyuwun sakmangke enggal-enggala paring idi palilah dhateng ngersanipun Kang Raka Ngawangga kula badhe sowan ngersanipun Sang Begawan Kesawa Sidi. Nggih, nek ngaten malah kula ngaturaken ageng panuwun sarta nderekaken tintah Jengkar Paduka Kakang Prabu Karna. Nggih, matur sembah nuwun Yayi. Prabu separeng samangke kadhiraken dening barisaning para kadang-kadang Paduka pun Marasata Kurawa. Mboten sah. Mboten sisan dhateng ngepiaken barisaning Marasata Kurawa. Liripun kados pundi? Sampun kula kinten cekap ingkang Raka ing Ngawangga piyambak ingkang saged marantasi karya mriku. Ngaten. Tindak Paduka kula barang puja puji Sati Rahayu. Lampah Paduka Kakang Prabu Karna. Ngaturaken panuwun pamit Yayi. Katos-atos. Pangesungura Papandarya kula wonten dawuh menika mangsawang mang tonton labuhanipun Senopati Negari Ngastina mboten sadadak kuwian rembug mboten sadadak kuwian mejangan mung arep kaya wahyu dadak mejang iki mejang kuwi neka werna ngendikane nggih nanging ingkang nyata menika labuhanipun Kakang Prabu Karna katitik badhe dipun dherekaken dening Marasata Kurawa kemawon piyambakipun boten kersa menika mangsawang labuhanipun Kakang Prabu Karna. Delok kuwi didelok. Iya ora ya sampean ki kok ora. Kok kan mejang sampean ki ora. Lho sinten ta sing mejang? Sampean. Lho. Kula niki rak patih. Lah nggih. Sing ngendika nek bakul cendol dawet sinten? Sampean menika patih wong sanegara Ngastina menika sampun pirsa bilih senggone menika patih. Aten? Nggih. Ning rak penditane sampean. Nggih, kula penditane. Sampean nujunge. Nggih. Pendhita menika kewajibanipun menapa? Mejangaken ilmu. Lah sampean mau mejang napa mboten? Mboten. Oh nggih, mbon. Nggih, mbon. Pun kek monggo, Nger. Menapa? Monggo kek sareng-sareng. Ki do ngenteni ta iki? Ya men adum senek sithik ngono. Pacitan-pacitan ngono apa ora? Kartomarmo. Wonten dawuh. Wis entuk wedang urung kowe? Dereng. Kok delong kastengan nggenamu ya, Nger ya? Iya. Pamandarya. Kula wonten dawuh, Nger. Nadan mekateno. Nadan samangke Kakang Prabu Karna boten kestu menawitipun dherekaken Sanghyang Marasata Kurawa. Inggih. Nanging namung kinarya ngawat-awati tindakipun Kakang Prabu Karna. Paman Pati Hari sing kuning-kinen ngepiaken pabarisan Sanghyang Marasata Kurawa kinen bidal. Tumuju ing Arga Kutha Runggu. Ngestaken dawuh Paduka Anak Prabu Jaka Pitana.
kepareng sak mangkinu namit madal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit Kartomarmo wonten dawuh sinuwun bubarokah modhosipun ingsun kuntur kedaton nono ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal pasilan hati-hati aja kaya bocah cilik wis ora ana dawuh maneh kadangipun Kakang nuwun sewu Paman Badhe Arya Sengkuni Paman Badhe Arya Suman man Sengkunar peprayan turun nglacar napa wonten kabar ingkang putra pun Dursasana nyuwun ngendikane sampean supados kawedhar Paman Badhe Arya Sengkuni kula nyadhong dawuh Paman Badhe Arya Sengkuni nyuwun mangke papat apa ora papat Badhe Arya Sengkuni dadan keputra Pujulwa Gadi kula nyadhong dawuh timbalanipun Paman Badhe Arya Sengkuni anggenipun miji prasada Kurawa wonten ing alun-alun negari Ngastina ingkang putra pun Durma Gadi kula nyadhong dawuhipun Paman Badhe Arya Sengkuni pamanatan kula ingkang putra pun Sotama kula nyadhong dawuh Paman Kula nyadhong dawuh Paman. Nadyan kula nyadhong dawuh timbalanipun Paman Badhe Arya Sengkuni ingkang putra pun Citraksa nyadhong dawuh timbalanipun Paman Badhe Arya Suman. Kula semanten ugi Paman. Kula ingkang putra pun Citraksi. Kula rasa kakean jangkem wedok. Kowe omong ora jangkep mamung ngeceh-ceh utek. Ngeceh-ceh wektu. Ngerti ra? Nggih. nggih. Dur wonten dawuh. Ngerti ale? Terus jroning masewaken negara Ngastina iki mau rembuke dedrek. Dedrek liripun kados pundi, Pak? Merga nalika semana anak Prabu Duryudana ya kadangmu Ngastina nampa rawuh Sang Mahatmarsi Wara Bisma ya eyangmu ngetal kandha. Oh, simbah. Iya. Lajeng kados pundi baikipun man rembuke pasewakan mau ngrembug perkara anak Prabu Duryudana ya kadangmu Ngastina ingkang nampa sasmita saka ngersaning para dewa kinen gayuh wahyu Makutha Rama. Nggih. Salipun kados pundi? Bola bali wong kene gampang diblithok. Pamanmu Plasa Jenar mrenggake yen ta kadangmu Ngastina ya kuwi anak Prabu Jaka Pitana rasa dadak ketayalan gayuh wahyu. Nggih. Kamangka akeh-akeh ngendikane Sang Begawan Bisma ora didhahar dening kadangmu Ngastina. Kadangmu Ngastina luwih milih ndahar ature pamanmu Plasa Jenar. Wah. Pancen Paman Badhe Sengkuni menika iblis kok. Lho. Ana aku ki pepundhenmu kok tak arani iblis. Nggih, Pak. Iblis ingkang awujud menungso sampeyan menika. Lire piye kowe kok malah nyenyamah asmane pamanmu dhewe? Mboten kok nyenyamah menika mboten. Ing sampeyan menika mesti ana perkara apa-apa mesti sampeyan iso ngrampungi. Pendak-pendak Koko Prabu Duryudana arep ndek kegayuhan apa-napa kamangka niku gayuhane nek kelakon lan kasembatan digayuh dening Koko Prabu. Mesti sampeyan diatur sampeyan mringgake marang dawuh Koko Prabu Duryudana mesti manut karo sampeyan. Oh sampeyan niku jan luar biasa, Pak. Luar biasa sampeyan niku. Aku ki mbuh kok tur ampuh mula. Ursanipun atus pundi? Ngawi Sangga Putra Sata kula wonten ing alun-alun badhe kabidhalaken dhateng pundi, Wan? Lah iki mau malah sakandure penemban Bisma saka negara Ngastina merga duka ngendikane ora didhahar dening anak Prabu Jaka Pitana. Pasewaken negara Ngastina nampa rawuh kadangmu ngawangga ya kuwi Anggir Adipati Karna ingkang paring dawuh yen ta nampa sasmitaning dewa keduga kudu nggayahke wahyu Makutha Rama kangge para sata Kurawa. Ngoten. Iya. Mulanane kowe tak awe iki kowe
didhawuhi karo Kadangmu Ngastina. Sak mengko kinan ngrumajangi sartane mlapat tindake Angger Adipati Karnadara. Wah, nggih wae. Lajeng badhe tindak pundi? Kakang Adipati Karnawan. Sak mengko Angger Adipati Karna bakal munggah ning Arga Kutharunggu. Bakal manjing ning pertapan Kutharunggu, pertapaning Sang Begawan Kesawa Sidi. Oh nggih. Ngaten benjang menapa kabidalaken Sangya Purusata Kurawa. Ora ketang sambung kabar calak lintang tumuli budala dina iki tur nggih. Budalan mboten, Man? Ya budalan ngatene. Leng-leng wis sing pripun, Man? Sing ngene gaweane musang birai ngene. Sapa kowe ngarani wong kok sasake sama sampean iku lho, Man? Apa kae? Kece-kece wali kece Sadat Alpan. Oh, nggih. Nggih, Man, sing slendro yo, Man. Utaleng kula aja boleh. Bola. Nggih, Man, buka kenong niku. Ya, kenong. Coba. Ngecaken dong. Nyun pamit, Paman. Ngati-ati aja kaya cah cilik, Dur. Katon lir landheping Trisula Netra Markata lir kabar anak Kumbayana, kula wonten dawuh Angger Adipati. Nuwun sewu. Kula kala wau ra sampun matur wonten ngersanipun Yayi Prabu Jaka Pitana. Nggih. Menawi anggen kula bidal minggah wonten ing pertapan Arga Kutharunggu, kula mboten kepengin lan kula mboten betaken menawi kula dipun rumajangi lan dipun dherekaken lampah kula dening para Ksata Kurawa. Nanging kenging menapa menika lah kok malah Kurawa kabidalaken menika liripun kados pundi? Lele kentos waru gembal manyar-manyar. Do nang jungkul wana alas dadi wanan won sewu lho Angger Adipati kados pundi Paman Durna? Mboten kateges. Ingkang Paman pun kumbayana ingkang Paman ing Sukalima menika badhe mbatal dawuhipun Angger Adipati karena menika babar pisan mboten. Ning mugi dados ning kawuningan bilih prasata Kurawa anggenipun bidal menika sanes kok saking dawuhipun ingkang Paman ing Sukalima utawi dawuhipun ingkang Paman ing Plasa Jenar menika babar pisan mboten lho nggih. Nanging menika dawuhipun anak Prabu Jaka Pitana inggih ingkang Rayi Ngastina mekaten Paman Durna. Nggih. Piye lah. Yayi Jaka Pitana menika kados pundi to? Ancasipun ning atasipun tiyang badhe gayuh wahyu menika kedah wening. Sartanipun kedah resik lair lan batosipun lah menika kok malah badhe dipun biyantu dening para Sata Kurawa menika rak mangke malah namung damel lethek tumrap niat lan ancas gayanipun ingkang putra ngamangga. Sampeyan menika iso wae lho ora. Iso-isane le ngerti. Wong urang ya wong panjenengan menika nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Kados pundi? Wontenipun Kurawa ngrumajangi tindakipun Paduka anak Prabu Karna menika saeknya mungkin Arya ngawat-awati kula menika sampun kiyat mboten sida dadak dipun awat-awati. Lho. Nuwun sewu, dina menika wonten 7. Dina 7 menika sanes dintenipun anak Prabu Karna sedaya lho. Kula ajrih menawi sakmangke wonten ing pertapan
Pundi menika Kutha Runggu. Pertapan Kutha Runggu menika ngantos geger pasulayan sinten sing temandang nek mboten Kurawa? Paman Durna. Wonten dawuh panjenengan menika kadosipun dereng tanggap. Lho. Dereng tanggap pripun? Jangking badhe gayuh wahyu menika mboten dipun damel srana padu, mboten dipun damel srana paperangan menika babar pisan mboten. Lho, nanging sampun. Tinimbang mangke namung ngeceh-ceh wekdal. Namung bucal wekdal ingkang kula kinten wekdal menika saged kula ginakaken kinarya. Kula minggah ing pertapan Kutha Runggu. Keparingipun angger kana kados pundi? Monggo Paman Durna kula dherekaken tumuju minggah ing pertapan Kutha Runggu Paman Durna. Wong bawana langgeng sinunggi datan awrat ora mengkota dhisik wis sawetara wektu pawiyatan ana ing pertapan Arga Kutha Runggu kabibarake. Lah kok teka ana sawijining titah ingkang sowan ngabiyantara munggah ana ing pacrabakan Kutha Runggu kamangka ora sisip saka ing Mandulu ingkang prapta rawuh sartane tedhak ning pertapan Kutha Runggu iki ora pangling pandhiting Kundalini ya pandhiting Kendali Sada kamangka nggone sowan ngaracut busana kabrahmanan lan ngrasuk busana kasatriyan ora mengkota dhisik Anoman ya senggana ya mayangkara. Sadurunge aku miji kelawan sowanmu luwih dhisik aku arep takon karo kowe kena ngapa ning atase jeneng para kuwi pandhita ingkang wis dhuwur ngilmune pandhita ingkang wis kondhang sartane pandhita ingkang wis ibarat wareg mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan nanging kena ngapa to sababe Anoman nggonmu sowan ning pertapan Kutha Runggu kaya-kaya sajak kowe arep nglebur tapak asta nedya suwitana ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi senggana ya mayangkara. Nunamit pasang Kalimantan bitina bina ngiladuni domaweng tawang tuwang linepat ning tolak manu penemban sewu lepat menawi ingkang dados pokal damelipun ingkang abdi pun senggana ingkang abdi pun Anoman kula nyuwun lumebering sih samudra pangaksami kenging menapa ta sabab jalaran kula kepingin mlebur tapasta wonten ngarsa paduka Sang Pinandhita inggih sesembahan kula guru kula ingkang kula sungkem lan ingkang tansah kula aosi lan kula bekteni inggih menika Sang Penemban Kesawa Sidi. Penemban sayekti mboten kateges kula menika badhe nilar dhateng kabrahmanan kula nanging ngemuti laman kula menika sampun dangu sanget anggen kula gesang wonten ing Madyapada Penemban kula sampun tau tate dados satriya lan kula sampun ngaracut busana kasatriyan tumrap ngrasuk busana kabrahmanan. Lah sak menika kula menika nggadahi rasa pangrasa bilih sampun boten dangu malih gesangipun Anoman. Pramila saderengipun matur ingkang langkung kathah saderengipun kula lajengaken perembakan kula kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjung wonten ngarsa paduka Sang Pinandhita inggih sembahan kula pun Sang Resi Kesawa Sidi. Wong bawana langgeng sinunggi datan awrat gawe kaget atur-matur bekti ana ngarsaku ya Anoman tak tampa ora lewat pangestuku wae tampanana. Penemban iki banjur apa ta wigatine jeneng para sowan munggah ning pertapan Kutha Runggu. Penemban ana paran sayekti sowan kula menika mboten badhe mlebur tapak asta sartanipun sowan kula menika mboten badhe suwita wonten ngarsa paduka Sang Pinandhita namung kula menika namung nggadahi salah satunggiling pitakenan
tandha pitaken ingkang boten saged kula cali saking lebeting manah kula. Inggih menika babakan gesang kula menika lho, Bro. Uripe Anoman ingkang kepiye? Nuwun sewu. Kula sampun matur bilih kula menika sampun mataun-taun mangabad-abad gesang Trimadopada. Bebasanipun kula menika sampun wareg mangan gempalaning jagat legi asining kawontenan. Kula menika sampun jeleh penemban. Pramila sowan kula menika mboten wonten ingkang badhe kula aturaken kejawi namung kula badhe nyuwun dawuhipun Sang Penemban Kisawa Sidi benjang menapa kula badhe kabanjut dening dewa benjang punabi kula badhe sowan wonten ngarsaning Gusti lan benjang menapa ingkang abdipun Anoman menika manjing kasuwargan manjing loka boko Penemban. Awit menapa sampun jeleh lan sampun dangu kula nyumurupi angkara murka ingkang sansaya dinten boten sansaya suda nanging malah sansaya ngrembuka angkara murka ingkang mapan ing jagat mriku. Kula menika sampun ngibarat kula menika sampun tuwuk, kula menika sampun wareg Penemban. Wong bawana langgeng sinunggi datan awrat ora mengko dhisik Anoman wonten dawuh. Pitakonmu ingkang kaya mangkono mau bakal ndak wangsuli. Matur sembah nuwun. Matur genging panungging tanpa pindhan Penemban. Jenyata paduka ingkang saged paring pepadang lan pepajat tumrap manahipun ingkang adipun Anoman. Nanging aku ora arep mangsuli besok kapan kowe modar ki ora. Aku arep mangsuli pitakonmu. Pitakon kula Ya kuwi mau ingkang mbok takoni besok kapan lehmu arep kabanjut dening dewa. Anoman wonten dawuh. mene tak jarwani. Titah gumlaroning jagat iki perkara umur, rejeki, sartane jodoh kuwi wis Gusti ingkang mesthekake. Iya. Jodoh rejeki pating niku sampun Gusti ingkang mesthekaken lajeng menungso menika namung nggadahi pesta, rak ngaten to. Iya, Lah kula menika pendhita. Dados kula menika nggih tanggap kalian ilmu mekaten menika. iya. Nanging ngene. Ngibarate wong kang nandang lara, kang nandang ruga, ora kepenak awake wae mesti bakal ditambahake, digolekke tamba supaya bisa waras wiris bali kaya wingi uni maneh. Nanging kenging apa? Kena ngapa kowe kuwi entuk anugrahan saka para dewa, entuk nugrahaning Gusti wujud umur ya yuswa ingkang panjang. Kena ngapa ora mbok syukuri, kena ngapa ora mbok gawe kepenak. Lah kok teko malah kowe takon ana ngaresaku besok apa lehmu arep kabanjut dening dewa. Anoman dudu neng kene papane wong arep golek dalaning pati. Kesawa Sidi kuwi dudu kok dukun, Kesawa Sidi kuwi dudu kok wong ingkang bisa mangerteni wong sing iso ngramal sok kapan patimu, sok kaya ngapa uripmu, lelakonmu kaya ngapa, dudu papane neng kene Anoman. Mergo aku iso wae ngandharake nanging yen aku ngandharake aku dosa. Dosaku apa? Aku ngluwi marang keparenging Hyang Maha Nasa, aku ngluwi marang keparenging kodrat. Dadi aja gelo atimu. Yen to pitakonanmu ora tak mangsuli, yen to wangsulanku iki ora gawe lega atimu, Anoman, ya mung aku njaluk karo kowe. Apa ingkang wis mbok rasakake sak suwene iki, wiwit jaman Ramayana kowe nderekke Sinuhun Prabu Rama Wijaya, nganti saiki kowe nderekke marang para Pandhawa, kowe momong marang jagating Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman. Aku mung njaluk lakonana sartane aja nggersah-ngersula nggonmu urip, merga Gusti sartane Jawata ingkang maring kanugrahan marang jeneng sira kuwi yekti mung jeneng sira Anoman ingkang bisa nglakoni. Ya nglakoni yuswa ingkang panjang. Merga durung karwane yen to Kesawa Sidi pikantuk yuswa ingkang panjang kaya to dene Anoman, aku kuat nglakoni. Mula kang saka kuwi Anoman, syukurana sartane kepenakna leremna rasamu, aja ndene pitakonan kang kaya mangkono senggana ya mayangkara. Wih lah. Aduh penemban. Nuwun sewu. Sowan kula menika namung badhe pados pepajar tumrap manahipun ingkang adipun senggana, lah kok malah kula dipun wirang-wirangaken menika. Ya pancen pitakonanmu kuwi sajake arep nyoba marang kasudebyane Begawan Kesawa Sidi. Anoman wonten dawuh. Nek kowe arep golek ngilmu sing kaya ngono dudu ngene panggone. Nek kowe arep
goleki besok apa patimu dudu kok kene panggone. Ih, kula mangertosi mrembah. Nanging sinaosa mekaten. Sinaosa kula mboten saged mangertosi benjang napa ing abdipun Anoman mriku badhe kabanjut sowan wonten ing Lokabaka nanging kula kepengin suwita nersanipun Sang Pinandhita. Lha kok molak-malik niatmu? Mau jare kowe ora arep suwita ngaros aku, lah kok kowe dadi arep suwita? Kula badhe suwita. Kula mboten badhe wangsul wonten ing pertapan Kendali Sada ngantos benjang sak sedanipun, sak modaripun. Ingkang abdipun Anoman kula badhe suwita lan kula badhe nderek gesang wonten ing pertapan Kutha Runggu mriki Prambahan. Ya. Yen to pancen kowe arep suwita kowe arep melu urip aku ning pertapan Kutha Runggu, tak keparengake nanging aku njaluk sawijining kekudangan. Kekudangan menapa? Anoman wonten dawuh. Ana ing pertapan Kutha Runggu iki mengko ora suwe meneh bakal nampa daya. Kamangka daya iki mung arep mbudhek banyu bening kanan pertapan ing Kutha Runggu. Ora arep suwita ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi ning mung arep nyutat marang kalungguhanku nggonku madhep pertapan ning Kutha Runggu kene. Mekaten. Iya. Banjur lajeng keparengipun paduka Sang Penemban kados pundi? Daya ingkang tak sebut iki mau undurna supaya aja ngasimapan ing pertapan Kutha Runggu. Ya mung ana wewalere lan ana pepalihe. Nggonmu ngundurke marang daya iki mau aja ngasi ana raja pati ya Anoman. Ngestaken dawuh. Gunakna watekan ya kuwi ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake Anoman. Ngestaken dawuh ngepareng kula nyuwun pamit madal masilan. Ngati-ati aja kaya bocah cilik senggono. Tututan lamun mangsa prawira digdaya Pranangkana magawe glarira wang ya jagat pangestu para paman wonten dawuh nggih. Lah kok teka kawontenanipun elok timen paman. Elokipun kados pundi? Cobi to platuri nyawang. Platuri Mas paosaken kawontenan wonten ing tapel wates pertapan Arga Kutha Runggu. Dereng kantenan lan dereng ngantos kula sowan kersanipun Sang Begawan Kesawa Sidi. Lah kok teka menika ingkang nyegat kelawan lampahipun ingkang putra Ngawangga mboten mangling Anoman. Lah nuwun sewu mengki riyen niku mengki gegek senes Anoman. Lho, liripun menika ora gunung to nggih. Inggih. Gunung menika mesti kathah munyo. Gunung menika mesti kathah kethek. Kamangka jenise beda-beda, enten sing putih kaya Anoman, mbok menawi niku senes Anoman. Paman wonten dawuh. Senes Anoman kados pundi menika ngrasuk busana kasatriyan? Oh nek ngaten nggih Anoman. Nuwun sewu.
mboten panglinggeng pertedak wonten ing tapel wates pertapan Kutha Runggu menika Gusti kula ngawangga. Weh lah dalah. Anoman tenan iki. Nggih, Sinut. Ya aku Nerpati Karna Basusena nyawangga. Ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa ora let pangestuku tampanana. Sampun kula pundi? Putu kula Plasa Jenar bekti kula kunjuk. Ndasmu nah. Aku iki pate tak anggap putu. Tuwa kula karo kowe. Oh iya. Ya tak tambah pangestuku tampanana ya, Mbak. Ya. Nuwun sewu sinuwun ngawangga kados pundi? Wonten wigatos menapa teka sak mangke praton ing pertapan Kutha Runggu. Anoman wonten dawuh. Anane aku praton ing pertapan Kutha Runggu iki merga aku arep pinanggih kelawan Sang Pandhita sejati ya kuwi Sang Kesawa Sidi. Mula aku arep njaluk dalan wis sumingkira saka pangarepaning para sata Kurawa. Aku arep pinanggih lan aku arep suwita nglebur tapak astana ngersaning Sang Begawan Kesawa Sidi. Mangke riyin kula menika sak mangke sampun pinampi minangka cantrik lan seswa kinasipun Sang Begawan Kesawa Sidi. Banjur karepmu pramila mboten wonten idi palilah saking Anoman ugi mboten wonten idi palilah saking Sang Begawan Kesawa Sidi menawi badhe pinanggih teges kowe mepalangi karepaning nata ngawangga. Tartemtu kemawon mekaten Paman Pate wonten dawuh Kurawa pun ketapaken. Oh nggih. Sisandenene digawe geger ngestaken dawuh. Wonten pundi papan menika Sengkuni menika mesti damel geger. Oh lah nggih. Wajib menika. Nggih tang nggih Paman nggih. Nggih Kurawa wonten dawuh. Ana kethek putih iki dikerubut. Aduh saken dawuh. Anoman tekan nak nggo gatheng sirahmu. Nanti musuh kula. Ngepate kangira rekalane nguni nakamakikian kumambang katonku mawang bisa nyoman ampet kisah manaut sikro parang ringsang bayu siwi. Wah, bersemalan ing rat panusmaning jajalanat ora pangling Anoman ingkang mepalangi lakune para sata Kurawa Kartomarma maran sajak kowe arep kepanggih lan arep ketemu marang sesembanku yo guruku Sang Kesawa Sidi. Yo kowe mikir ora minggat saka pangarepanku ora awir-awir antas malang-malang tak putung kudu bisa nugel jagane Anoman kowe dhisik. Yen to kowe arep meguru suwita ngersaning Sang Kesawa Sidi. Oh, babuk babarwowo. Ora minggat saka ngarepanmu wak candhak buntutmu, kepruk ndasmu. Tak nggo tambul sak kathah Kurawa mati dening aku. Oh, ayah. Oh.
Mungsuh munyuk ragake pedang. Mongso lakon golawuh kowe. As. Mati ya.
Modar kowe. Ayo. Mongso iso ngalahke gamanku parat. Aduh. Ya jiret apa iki? Rekku ayo. Tegung Siti Tanaya majeng tatan pasu sila mecel tukanira sang narmati ponang kerot kanang mriwe kumriwes pucaing arawes yen sinabeta marang sagedeng malah menungso ora tatanen panus maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat lah Kurawa lah kok dadi kalah bubar mawut mung mungsuh kewan ora cetha apa kelakon Narpati Ngawangga ingkang kudu temandang ya Anoman kowe tak lepasi pusakaku Kyai Kuntawijaya Danu ngener dadamu sisan dening ngener mestakane gurumu sing aran Begawan Kesara Sidi kuwi mati dening aku kuwi Anoman saken dening Narpati Ngawangga Sang Prabu Karna Basusena tanggaping gatiri Sang Anoman nyumurupi bilih jati pusaka arsa deneraken wonten mestakaning Sang Tapa Begawan Kesara Sidi nalika semanten pusaka ingkang kumleang wonten ing antariksa sigra den caot den candhak dening Risang Senggana ya Sang Anoman nalika semanten Narpati Ngawangga Sang Prabu Karna Basusena ingkang nyumurupi bilih pusakane sampun kelampah karebut dening Sang Senggana bungon-bungon nyasira tintrim wardaya sungkawa jeleh-jeleh ajreh awit pusaka ingkang sampun dicasake ngastaning Narpati Ngawangga iya jagat pangestungkara Prabu Karna durung babak kulitmu durung putung balung wis nglepasake senjata pamungkas ya ora pati-pati ndak balekake yen to kowe durung bisa nyembah dlamane Senggana Parah ayo waduh
Edan mati tenan aku. Mati tenan aku. Nyuwun sewu Angger Adipati Karna kenging napa paman mati Harya Sumuni pedhang kula paman. Wah edan. Nyuwun sewu lah kok tawang-tawang tangis menika kados pundi nggih? Nuwun sewu. Ketiwasan paman, ketiwasan liripun. Ing mengangah kula nglepasaken senjata Kyai Kuntawijaya Danu menika. Kinarya nebak mundur Anoman. Miwah kula badhe mejahi dhateng pun Begawan Kesawa siji. Awit badhe kula suwitani sajak mboten kersa. Awit Anoman mepalangi. Nanging kuciwanipun pusaka dipun bojong dening Anoman malah sakmenika dipun rebut Paman Harya Sengkuni kula badhe ngatas dhateng para dewa paman. Mati tenan aku, mati tenan. Bali ora? Iya, Bali ora? heeh. Gage Bali. Hah? Bali. Nek yahene sumber kencana kira ngliwat. Omongane bayi, ayo Bali. Kurawa jak Bali. Heeh. Yo pulang yo. Dur, Lho, ayo le Bali le. lho, napa pun kepanggih Sang Kesawa Sidi? Durung kok iki sing di omah wis wis tutup. Tutup pripun? Wis ta wis Bali malah seneng malah ning omah iso simulasi mati. Ngene ya. Oh, sampeyan kok nyambut gawe urung Kae Angger Adipati Karna. Ditutke kae Sungkawa. Sungkawa merga pusakane direbut karo Anoman. Man, apa? ora mesake apa? Mesake apa? Bedae apa aku mesake karo Kurawa? Kurawa pendak tekan ngendi papan mung mbebutek banyu bening kanan. Mung gawe kisruh. Pamite nyambut gawe tekan nggon simulasi mudhar. Iki Kurawa. Lah iya. Heeh. Endi pusakane mau? Kowe kepengin pusakane Prabu karo Bali? Heeh. Ana syarate. Syarate apa? Kurawa jak Bali. Wah, padha wae. Wah. Ora main iki. Bali mundur. Ya jagat pangestu Kurawayahku Bathara jagat ora mengkoto dhisik nggerat majaku bisa warna aja kaget sirat majaku cah bagus tak pijen ngersaning pun Rama Gunawan Wibisana ya pun Rama Begawan Kuntawibisana bisa warna Nunamit pasang Kalimantabe tinebih nungi laduni dumaweng tawang-tawang linepatna ing tolak manu. Nun mangke Kanjeng Rama penemban damel kaget sotanipun manahipun ingkang putra pun bisa warna kepareng amiji dhateng piswan kula nyadong dawuh lan kepareng kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk. Iya. An majaku bisa warna kowe atur bekti ana ngersaning pun Rama. Tak kira iki ingkang pungkasan pun Rama nampa sembah bektimu sartane tak kira iki ingkang pungkasan pun Rama mengestoni marang kowe pangestuku tampan ana nggih ana inggih sampun sanget anggen kula tampi nun sewu teka paning dawuh kang kados pekaten Kanjeng Rama bisa warna kula wonten dawuh mangertiya anane pun Rama nimbali marang sowan muning pertapan Candramane iki mergo aku arep dawuh kelawan surat majaku bisa warna. Nggih.
Ora suwe meneh wis telas tulisipun Rama ing Candramanik. Ora suwe meneh pun Rama bakal kabanjut dening dewa sowan manjing loka baka mula kang saka kuwi. Jeneng para bakal ndak dawuhi supayane lungguh dampar kencana ana ing Praja Negara ing Singgela. Sesulihku kanthi nindakake laku hukum sama beda dana denda. Tegese apa sama beda dana denda? Jeneng para atmajaku bisa warna ora kena mbedakake marang siji lan sawijine. Tegese apa? Yen ana wong liyandrayane ingkang duweni labuhan tumrap Praja Negara ing Singgela ya kudu mbok paringi ganjaran ingkang sakmarwat. Nanging yen ana kadang mitra ruwang lan kawruh nadyan kulit dagingmu dhewe nanging duweni kaluputan tumrap negara ing Singgela ya kudu mbok matrapi pidana ingkang sakmarwat uga kuwi kang winastan sama beda dana denda. Banjur ingkang kaping pindhone pun Rama bakal njaluk pamit. Pun Rama Kunta Wibisana bakal muksa sowan ana ngayunaning Gusti kang karya loka kabanjut dening dewa. Nggerat majaku bisa warna. Menapa kula kedah nglampahi lelaman menika bisa warna kula wonten dawuh. Aja ngasi tetes sing luh mutu metes ning jlambrah pertapan Candramanik. Tak jaluk kowe iki wis dudu bocah cilik meneh, kowe iki wis dewasa, wis ndungkat dewasa. Marta Dyaki budhal lunga saka pertapan Candramanik kondura bali ning Praja Negara ing Singgela. Mengaten kula nyuwun pamit Kanjeng Rama. Lan sak mangke ndherekaken tindak jengkar paduka Kanjeng Rama. Menawi sak mangke badhe kundur kabanjut dening para Jawata wis mundhak nuwuhake rasa sungkawa sajroning atimu Marta Dyaki bali ning Praja Negara Singgela atmajaku bisa warna. Nyuwun pamit Kanjeng Rama. Nalika semanten nenggih sang Bisawarna ya Prabu Bisawarna ingkang wis mungkur saking Pacraban Candramanik. Nalika semanten kaduling netraning sang Begawan Kunta Wibisana saya adoh temah ical kakedhepakening netra kedadak wonten pangariba watres ingkang damel kagyat penggalih ira sang Begawan Kunta Wibisana tansah rujawi namung sukma ingkang lelana wonten ing jagat awit bingung upadi kasuwargan nenggih ingkang raka saking sang Begawan Kunta Wibisana ya Gunawan Wibisana nenggih sukmaning sang Raden Kumbakarna tedhak wonten ing patapan Candramanik arya kagyat sang pinandhita wau. Samar pamaring sukma sinuksmaya winaya ing asabe sinimpen telenging alpu pambu kaning marana kece wali kece setan wali kobra bojleng iblis lanat padha cek-cekan nggon kekalangan malaya mitri jagat golek dalan kasuwargan teko aku nyumurupi pertapan ingkang sumunar tejane nganti gawe sulap panduluku mengko dhisik menemban kowe kuwi sapa teko gawe pengerame-rame atine Kumbakarna. Nuwun sewu menika wonten pewujudan
cat katon cat mboten kamangka jengandika paring dawuh bilih panjenengan menika Kumbakarna. Nuwun sewu, Kakang Mas Kumbakarna mriku. Ora kowe sapa? Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kakang Mas. Ora Gusti. Kowe sapa Werban? Lah kok dadi kowe nglumpruk ning ngarepane Kumbakarna? Nuwun sewu. Menapa panjenengan menika mboten kemutan kaliyan ingkang rayi? Ingkang rayi? Sapa kowe? Kula pun Kunto Wibisana inggih Gunawan Wibisana. Lho, Gunawan iki inggih wala Gunawan. Wah. Aduh, bocah bagus. Wah, Gunawan. Bejo timen kowe isih urip ning Madyapada adikku dhewe, adikku bocah bagus. Kakang Mas Kumbakarna inggih. Iya. Nuwun sewu. Teka sampun manjing teng kasuwargan tedhak wonten ing Janaloka. Manjing swarga apa? Swarga telek kok. Liripun. Oh, Gunawan. Nah, aku wis kelakon manjing swarga tangeh kelakone aku kekalangan Malaya ngidri jagat golek dalan kasuwargan. Liripun kados pundi? Aku ki mung diapusi karo kakangmu si Rahwana kae. Karo Kakang Dasamuka. Ingkang rikala semana aku kalawan Kakang Dasamuka mapan ana ing swarga pangarantunan. Tak kirane swarga pangarantunan kuwi swarga ya papan ingkang kebak kaendahan jebul mung papaning para sukma ingkang durung bisa antuk dalan padhang. Gunawan nang pinggiring Gunawan aku tulungono Gunawan, tulungono kakangmu, mesakno kakangmu Gunawan. Aku ora entuk dalan padhang Gunawan. Oh, sengsara uripku Gunawan. Ya jagat pangestungkara. Mboten nginten babar pisan. Kula kinten malih panjenenganku sampun manjing ing kasuwargan jati Kakang Mas. Telek Allah. Diapusi karo kakangmu Rahwana kae apa? Banjur iki piye Gunawan? Seranane apa ingkang kudu tak tempuh supaya aku bisa manjing kasuwargan Gunawan? Yata laruta sangking kutha sang guru kula. Yen tan mutusa sang Sri. Nuwun sewu Kakang Mas. Menapa panjenengan kemutan nalikanipun taksih sugeng wonten ing Madyapada? Heeh. Panjenengan tansah enten pantaraning dalu tansah laku tapa brata kamangka tapa menika anggen paduka jengandika nglampahi menika sanes kok tapa lumrah nanging nglampah tapa nendra. Anggen jengandika lampah tapa nendra menika teges panjenengan ninggal dhateng kewajiban kaprajan negari Ngalengka diraja. Kamangka kewajibanipun tiyang gesang teng Madyapada menika kedah nglampahi menapa ingkang dipun dawuhaken dening Gusti inggih menika gesang kanthi lair lan batos. Aku wegane, aku tangi, aku rasuti. Merga patrape Kakang Dasamuka sing kaya iblis. Mula kang saka kuwi luwung baya aku laku tapa nendra sisan bage aku ora nyumurupi kanan praja negara Ngalengka. Lah inggih menika ingkang dadosaken sabab lan jalaran panjenengan boten saged manjing kasuwargan. Oh, alah. Dadi anane aku tapa nendra ki sing dadekake aku ora iso manjing kasuwargan. Inggih. Wah, getun aku mbiyen ndak dina ming simulasi mati. Basa mati tenan kok. Ora iso mlebu swarga. Terus piye iki Gunawan? Sampun kula aturi lereming penggalih. Iya. Awit panjenengan menika kedah nglampahi gesang malih, kedah manitis wonten angganing titah malih. Banjur sapa ingkang kudu tak
momong jagate. Kula aturi sak mangke ngupadi satriya panenggak ing Pandhawa Kakang Mas. Yo. Njaluk pamit ana ngendi ana sumunar cahya ya kuwi sing mbok westani Gunawan. Nalika semanten saya caket telas tulising Sang Begawan Kunto Wibisana. Eling-eling menungso kedurungan nafsu keblat papat kalimo pancerya hawa papat ingkang tansah momong marang jagating manungsa. Nalika semanten Sang Begawan Kunto Wibisana angracut hawa nafsu papat ingkang medal saking angganing Sang Begawan Kunto Wibisana wau. Bawana langgeng sinunggita tanawrat. Nuwun sewu penemban. Teka sak mangke ingkang abdi karacut saking jiwa raga paduka. Cetha sak mangke lamun jengandika paduka sampun nyaketi telas tulis gesang jengandika Sang Penemban Kunto Wibisana. Menawi mekaten kula nyuwun pamit pados panitisan gesang malih Penemban. Wah, nyuwun pamit, sampun murno. Nyuwun pamit murno Penemban. Jaluk pamit kau.